dheweke kersa leladi marang Prabu Nirwata Kawata ning kudu nganggo syarate ora ana liya kudu tak wayuh karo Bathari Supraba. Ayo kaget aku iki nyapa iki nyapa kok jarno ae sinuwun ki aki gandrung lho gandrung awong critane rak nampa widodari garwa Dewi Prabasini lah Prabasini ora gelem leladi ki apa ta leladi mosok ndadak jelaske to wis gedhe-gedhe wis mahasiswi kabeh kok jelaske to wong wedok ki lek leladi karo wong lanang ki apa ngono lho Lung oh alah oh ihe ndasmu lho ya oh ihe ya terus ceritane piye iki kok roro jejer tanpa jantur ya kedawan kaya aku pengen lho surip Jata Pitana ning negaripun Dita Kangkaikwati Dasa Purwaika araning sawiji ati wis menengo cangkemmu menengo cangkem elek mangan iwak pitik kono aku mangan sego kotak ki bareng tak endangi tibake segone ora kotak ki sing kotak ki adae lu kok ya